asline aku ki mu anu bolo. Wekuah ngono mangkat mancing. Ning bareng wis renek kegiatan ning mburi ketok-ketok ngono kuwi ning omah ngopar turu ra iso merem. Klimpang-klimpung terus. Gek ketoke kaya renek wong to ning Karamba ki. Dhewean iki plek renek bolone. Arep mancing pinggiran jane arep mancing nang kono kaya apa jenenge? Pulau kono kaya males men kaya ora yakin. Jane mancing nang kene iki ya penak bolo jane. Iki lho. Nang kene iki jane penak iki. Mung nek renek praune kan jarap praune kan ya iso Karamba iki lho. Karamba niki penak jane sing grame sing kena 4,5 kilo sing ngenekke ketho kuwi ya anu nang kene iki ning sebelah kono kae kidul kono kae. Kuwi kena grame 4,5 kilo umpane pelet. Jane sing nggon iki lho kae sing nggone wong pelaku kae lho. Pulone iki jane ya wis penak, pelaku kok kono iki jane penak. Ning mbuh aku kaya males ngono kuwi mancing nang kene iki. Wis kulino nang Karamba Tengah. Jadi kaya ogah-ogahan. Lagi engko nek nggone sapa nggone kono sing Karamba nggone Supri iki wis enek wonge aku ya tetep nang nggone Bram. Nek banyune anteng bolo iki. Banyune anteng banget. Lah ning kae sing nang tengah kae nang nggon apa pulau kae ya wonge ya pindah-pindah berarti ora madang ya Pak. Malah anak sing nang kidul barang kae. Iki masalah dina Selasa ki sela-selane menungso jarang enek sing mancing. Nek masalah banyu tenang banget bolo. Masalah banyu ki tenang banget lho. Jane ora badhe pas jane. Mung sayang kok ya renek kancane. Bakul lumet mesake lor iki ya anu bolo. Iki ya surute adoh neh iki. Lho. Kene iki jane yang tibade kene iki. Tenang jane. Masalah tegungan ngono kae beda karo sing tengah kono kuwi nek Karamba Tengah kono kan liaran. Liar ngono kuwi tetep nek pas buade gede tenan badene. Cuma nek wis kulino ning tengah Karamba terus ora ning tengah Karamba ngono kok ya koleng to. Makane proses golek iwak bolo iki. Iki wis jam 11 iki. Ya engko nek diparani minggir ya mancing, nek ora parani minggir ya aku mejane dijak kaca ning ngasinan tapi aku wegah. Ora urunge ya adoh meneng ngasinan padha-padha ning ngasinan mau ya nyabrang kok ngasinan kono. Nek aku tetep bertahan bolo. Neng kono ya mbuh etuk iwak mbuh ora. Nek neng kene kan intine bolo dhewe kabeh. Ngono lho. Jane neng kene iki anteng bolo. Anteng banget iki. Banyune tapi nek iso nyobok ngono jane nang kene iki gede-gede wae nek iso nyobok nek nang pinggiran iki mung kading kala nek pas etok. Kok pinggiran iki walesane paling ndak kudune 4,5 meter utawa 5,5 meter. Kuwi walesane. Nek nyobok kuwi lah bisa teko kono kae nyobok. Nek pinggiran aku dhewe ora yakin kok.
Serindinge akeh banget kene iki serinding ning cilik-cilik kuwi. Ora sabar aku. Padahal wong mancing kuwi butuh kesabaran. Butuh kesabaran tapi yo nek feelinge iki ora tepat ngono ya ora entuk iwak. Kadang-kadang feeling leh mikir ya sak pole wae ya ora entuk iwak. Nek wong sing jenenge mancing bolo, jenenge mancing iki hiburan ora duwe aku ora duwe hiburan ning omahe ngopo TV aku bosen nonton. Enggak urip dhewe sak penake. Wis males mikir bola mikir golek duit wis males aku. Yes mangan apa hasilnya dhewe ngono kuwi wae intine. Lho kae Jarto marane aku to tetep. Yes pokoke gas lah. Iki tak coba jam 11 akeh budal lur. Tak coba jam 11 akeh budal. Tur Selasa kuwi jare ngomonge iki selo-selone menungso. Jare ngomonge ora haup. Kemudian munggah siji tapi malah habis bali. Ket esok WA aku tapi aku kegiatan akeh banget masalah iki. Jadi ya tetep aku tetep gas dhewe ra masalah. Ya ora. Malah anteng dhewe bolo, anteng nek dhewean aku. Nek karo batire kadang-kadang batire do kepyoh. Udan sithik do gegeri, do njaluk pindah. Lah kuwi sing marai. Nek aku nek mancing dhewe iki malah anteng. Malah anteng neng kono kuwi. Dadi iwak iki nek dasare arep haup ya haup, nek ora ya ora ngono lho. Intine gas mancing ben otake ora miring. Ya to? Wis. Iki Selasa iki ketoke aku dhewe mau kancaku mau oleh WA ket esuk ke mau. Ning aku akeh kegiatan. Kegiatan ngetoki wit. Wis ngono bolo ya. Iki lho bolo iki jos banget iki. Anteng sing kene ya anteng. Iki nek dhewean ngene iki aku malah bingung iki. Aku arep nyepot kono, apa nyepot kono, apa nyepot kono, apa nyepot kene. Lah malah bingung to. Lah saiki aku tak kene sik mumpung gone anteng banget. Iya to? Oke. Oke bolo tak awali saka kene. Iki aku ajek nganggone lumut gambas karo lumut alus. Tukune nggone sulis. Ora liya-liya bolo nang kene iki. Iki lumut gambas karo lumut alus. Terus aku nganggone esen kuwi tetep seruput ra ketang wis gepang-gepeng kene tetep esenku seruput. Aku ora mampu tuku liyane tur aku ora percaya karo esen-esen liyane bolo. Iki tak kei sithik wae. Masalah iki esen sing apa coklat dadi rada mandi sithik. Sing pinggir aku ndak nyoba tembakane sekitar 60 senti atau sekitar sak ros. Ya ke awal-awalan tetep tak japani. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung ombok kene. Cilik tak tampani, gedhe kuwi sing tak anteni. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Nah, ngene bolo ya. Suwe banget aku ora mancing nang kene. Nek sing karamba jebakan kene iki rada cethek sithik. Iki sekitare 50 nek ora 40 cm kuwi. Iki sing nggon karamba jebakan kene iki tetep tak dokoki. Plung. Alhamdulillah. Mulai bolo, mulai mangan. Alhamdulillah. Loh, la. Iki iwak lek iki. Iki iwak la abot men. Sak mene kok. Piye iki ngasek polang-polang kok ngene iki. Aduh.
Alhamdulillah. Nila pertama. Alah. Pertama kali bro. Tuk, tenan to mulai to kandhani kok. Mulai Mas. Kandhani kok. Alah. Mulai diundang. Alah kok. Alhamdulillah kene. Kene wis rasa kakan pola. Lah iki lho, sakmene iki sah. Alah. Ucul engko. Pondong sik. Malah nyantel toraan. Lang sakmene kok nyantel ya ora iso. Sakmene lho sah. Maneman iki. Ini nila kedua. Plung. Alhamdulillah dari serinjeng. No. Alah. Malah raja WKO ning ora apa-apa. Alah ya sak mangan-mangane yang gede cilik ditampani kok. Plung. Entekke kowe ben ilane aku tak serintinge. Metu wae. Meneng metu wae cah. Lah. Metu wae. Iki saupil men. Tapi ora apa-apa, alhamdulillah. Lo. Enak iwak. Alah ora kerasa, enak iwak cilik-cilik kok ngene iki cah. Iwak cilik-cilik men. Lo. Iki enak iwak. Weh. Ora krasa kabeh iki piye iki? Mangane ora krasa kabeh. Lah iwak saupil-upil ngono. Lah. Lho ya ini agak do toko kae bola. Ki rata-rata awan do teko niki awan. Masalah iki ya iwak ki rata-rata mangane awan sih kae. Kayak sak rombongan bolo-bolo ajek sing manggon ning Karamba kae. Kakek tak tetep manggon ning gone kok kae demam gone kok liyane gone kok ora mampu ya iki. Ora mampu kae. Lah sing keremu tekone kono kuwi. Gone Bram kuwi wis isi wong telu kuwi. Pisan ki ya awan kabeh. Ora enek sing teko esuk, ora enek bolo. Sing teko esuk mau kae sing manggon gone Bayan tok kae. Kae sing teko esuk. Iki awan kabeh rata-rata. Selasa masalah iki. Hasil akhirku hari ini ya lumut wis nek rentak to tong sesku tiba bolo. Iya aku wis meh bali lho hasil akhirku. Lumayan. Loh, iki hasil akhirku bolo. Lumayan lah. Timbangannya sing wingi ning serintinge ya akeh juga ning iki murni lumut bola serintinge mung kira serinting karo nong.
Liane nila raketang cilik-cilik. Oh, raketang cilik-cilik ini lah kabeh kuwi. Serundingnya ya akeh juga, Ding. Wis ngono ae. Badhe bolo. Badhe gedene pol. Lala teko badhe bolo teko banget. Gede banget. Mendunge dhuwurku pas, dhuwurku persis kuwi. Meh nibo kuwi. Iku kudu anu gak gede. Wis ning kono kabeh bolo. Wis ngono ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu yang walafiat diberikan selalu dilimpahkan rezekinya. Amin. Sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Semoga kita bisa berjumpa kembali besok pagi. Oke? Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ada ombak kabeh ngene. Etok 5. Oke, etok 5 lumayan. Jejak menang aku sithik. Jejak menang aku sithik pokoke. Halo. Ini masalah air hujan. Jadi aku tetep bali, Bro. Tetep bali dermaga meneh iki masa tripodku ki ya kabur kecemplung nang Karamba. Oke, ngono ae ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, dan selalu dilimpahkan rezekinya. Amin. Oke, sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi di hari Rabu, Bro. Insya Allah tetap mancing meneh, delok situasi dan kondisi ngono ya, Bro ya. Oke. Saya 2 hari berturut-turut setrek nila terus, Bro. Saya kira wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.